Waduk kono wae, Mas. Waduk Bali ya. Kurang dhuwur ya Mas Adelmu kuwi. Saya yang dhuwur kan dengkulmu iso lurus gak pati pegel. Mati hidunge Mbak. Sik ping kuwi to. Halo. Piye kabare? Ah, padha wae. Halo, Pak. Bang, sik. Ladies first. Hah? Sik, Pak. Wae. Tangan satu.
Budi kosong.